oke. Tolong Pak Bro iki lho. Mana Pak Bro? Obat fotone dibareng lah. Aku ya malah sampean iki gendenge apa sampean nak dibuket. Gendinge 10 8. 10 nganggo durma. Gen sidrak panjake beda meneh kabeh. Aku sakake ya. Kene, lho panjakon sing turu. Kantane lanang dhewe ndene wedok dhewe. di sinden kuwi. Ndek ora apa-apa, tenane yo cah seniman dhewe. Iki ya seniman. Dekne iki tapi urip kok Mas. Ndang selosok akeh mekar seminggu pisan. Ndang mangkat. Ora apa-apa budaya iki tanggung jawab ya. Mekar gawean sekolah-sekolah. Mekar yo ora ya, mekar iki utang Mas kok bocah iki gak tau utang. Bang setan ngono ya. Udah Dermo. Pak Andi titingi Pak. Ini dia ada gede Pak. Ngredo mawon Oh siap, tanpa ini hadirin ya. Yuk, menawi wonten ingkang badhe derek kang bisa tayuk kemangga. Monggo. Menawi kursa bakung, kata meja bakung monggo. Ketinggalipun boten betah ya. Yuk. Mas, boten tayuk. Boten tayuk. Tayu, wong tayu teko. Wong tayu teko. Ini channel dari Tayu. Yai saya Tayu atau Sebangun Kabupaten Sarawo. Yuk.
aku mati. Yuk, walu. Yuk. Halo, mangku apa lo kata-kata ke? Halo. Yuk, yuk. Jejelan menungso urip ning alam donya ora ana sing sampurna, kasampurnan tamung kagungane Gusti Allah Prabu. Kabeh menungso urip ning alam donya ora ketang sedhithik duwe sifat kalputan lali, njaluk pangapura sing sak gedhe-gedhene karo panjenengan kene, terutama karo sing gawe. Yen duweni kaluputan awak dhewe sak rombongan KCS njaluk pangapura mongko bengi nggone gawe seneng pitutur meneh. Ayo padha netepi kewajiban. Ayo.